Sirarso aprang campuh lan pitu ngati-ngatik kabeh wae panguriping kapibolo ingkang lata maosati oh durung suwe angkon kula aku iki ana barisaning para rewanda sapa kang mandhegani ora mamak mripatmu pangarepanmu sing dadi pandhegani para rewanda kangaran senggono aku balik saglar papan wani ngidak tlatah poncoati yen kowe duwe jeneng aku jenengmu sapa yo lek no mripatmu rungokno gobokmu aku kang aran Tumenggung Surasekti anjur yen kena daiman sumingkir ana papan pengarepanku wedes malah kaya mangkono kuwi ndi setyapa iki tlatah poncoati aku sing reksa yo aku bakal golek sinuwun Rama Wijaya bakal tak suwanke ana ing ngarsaning sesembahanku lho lebih becik kuwi sumingkira piye paling ana sepisan meneh luweh becik kuwi sumingkira kira aku wegah kelakon tak pateni kowe cangkem samyonga dali lir kadet wileteng kodot kayu langkung manguncang nedi benjang sangat di mijil latinya ngedali lakot kaya buta singa rakil pasti jangga dendanya mengambak bayat ayo maju tokno kasedhanmu ayo ini capengo lakon rada lususmu aja mung kluruk nadumu kowe
ayo maju. Ngedeng gayung gekonori sang Rama Jayapati. Ana yaksa gentang Rama. Iya iya iya. Tolong. Tolong Hanuman. Aku njaluk pangapunten. Sopo sing kongkoran tumrap kowe? Yo, aku bakal ngaku nanging. Cono dhisik Anoman. Tenan. Tenan. Yo, aku bakal blokos tur. Pecah sirahmu. Ora, ora aku ora bisu. Hos. Ngene Anoman. Yen aku iki mung sak dermo abdi, mung tumenggung. Mesthine aku nindakake apa kang dadi dawuhku, dawuhe sesembahanku. Sopo sing ngon kowe? Aku wae cepet. Ngene. Aku entuk dawuh saka Prabu. Sopo kuwi? Ayo sawo. Wek aku si pecah sirahmu. Ora aku, oh, aku ora ngapusi. Sapa? Prabu Durga Nasura. Yen saiki wis manunggal nyawiji kelawan yen perang ki yo ngene iki tak sawang saka kadohan anggone Raden Anoman perang lah kok sinambi jagongan mbok yo sisan gawe kopi iki pabaratan iki paperangan lah kok malah jagongan kenak kapi enak kaya mangkun. Pak Abunten Raden, Anoman kirang wastu itu anggeni, anggeni pun wonten ing paparan. Yo, ora popo. Ning bejane aku bisa ngunangi, anggonmu kesuwen jejagongan mau, yen to kowe kelenan, kowe bisa mati. Aku iki nyelametke kowe. Yo to. Loh, lire kaya mangkono. Kula ngaturaken ageng panuwun tumat paduka Raden. Ora dadi apa ya mangopo. Burung tan burungo. Iki mengko bakal ana prajurite balane iki sing bakal tumeka ning papan kene. Lajeng kersa jengandika atus pundi? Ingsun kang bakal nantangi. Pengaten. Mireo sawetara. Maestaken dawuh. Estu mriku panjenengan pribadi. Boten perlu kula mriku. Ora. Nggih, Pun. Lereno, ya. Wis mati. Tambahi neh apa piye? Mati. Laran. Iya. Yeah. Eh, prajurit! Aja mundur! Maju! Maju! Piyuki batang sayuto! Poncong ati! Gawe karambang! Apa? Mboten napa-napa. Ditutukne neh anggone amuk Surah Rata Jaya Merata imbang yen padha-padha. Bacutke.
Aku menang baik, ngopo kowe nyawang sapa? Aku mati. Iki kekeselen leh perang. Iki sapa? Iki sapa? Meniko abdi kula. Jenenge sapa? Jenenge Surasakti. Rene moro nyaket rene, moro nyaket rene. Moro nyaket. Anu, paman. Pangapunten. Apa? Pusakane pun diperlebetaken nang rumi. Kowe wedi to hari? Mengke menawi paduka menawa duka-duka plus kula ge melu mati. Ora, ora. Jeneng sira kuwi sawiji pulunanku kang banget ndak tresnani. Oh, ngaten iki. Ngono. Waduh. Wah, lah kok malah paduka pribadi ngene pik. Heeh. Banyol. Ayo. Wes kesuwen anggonku. Kuwi apa? Acting ning ngarsane Prabu Ramaku Wijaya. Nanging slak boten sronto raos ing manah kula, paman. Slak boten sronto kepengin sanget mikul dhuwur mendem jero derajat ing wong tuwa. Klarumu ning kono kuwi. Lebat kula wonten ndi? Klarumu ning kono kuwi. Mangerti yo? Kenapa nganti senopatimu iki tak pateni? Yento nganti kadenangan iki mau meh wae kondo. Iki mau meh wae kondo. Yento jeneng sira kelawan aku iki wis nyawiji. Setas! Wong edan. Kudune sing nesuki aku sing bengok aku malah kuwi. Waduh. Suruh sekti menika iki mau meh wae kondo awet apa? Anggone peperangan kuwi kasoran kelawan Anoman. Waduh. Waduh. Yo kapeksa. Awet mekaten lho paman. Sekawit paduka menika paring dawuh dumateng kula bilih ing pangkenipun paring badhe ngrakit lakon supados ing pangkenipun gampil ngrangsang kawibawaning Rama Wijaya. Iki wis lagi tak rakit, rungokno kupingmu, jerengen gobokmu. Iki nembe wae miwiti laku anggon ingsun gawe karti sampeko. Aja kesusu mundak kesluru. Ngerti ora kowe? Yen to nganti anggonmu grusa-grusu kaya mangkene tundhone aku lan kowe kadenangan ing samengko kowe karo aku. Menawa mekaten angin iki paduka menika mboten ketang namung sekedhap menika nggih mbok paring dawuh. Lah wong paduka mapan wonten Pancawati menika sampun dangu kula tenggo dawuhipun. Pulunanku kang banget ndak tresnani. Nonon wonten dawuh paman. Yen to pun paman wis nate kondo. Yen durung ana kedhep liringing netraku aja nganti tida-tida jeneng sira kuwi tumandang. Ngono. Menawi mekaten kersa paduka lajeng kula kedah kados pundi? Awan, iki kowe lermo dhisik bali ana ing prajamu. Samengko ento wis temoto kabeh. Nah, iki bawadane ana siji. Lho. Rene, nyaket. Yen ora tak wisike mengko krungu. Ngerti? Keri, keri. Loh, kok keri piye?
sepeda mana? Sepeda mana? Sing tengen. Yun pamit. Sing hati-hati.